Udan bolo, udan wis. Sampai kerja keliling meneh. Arepe keliling jiko batok klopo ning gone warung-warung degan, bakul es degan. Sore iki wis teko lokasi kerjaan pasar iki wis standby ning pasar. Karek mangkat kelilinge bolo lagi mobile bolo. Iki mobile wis tak siapne ning kene. Lah kok malah udan dhuwur sik kok ngene iki piye bolo? Ora iso keliling bolo, ora iso keliling. Dipending neh iki sidone sesuk sore neh iki. Kelilinge iki. Samoh. Lurus bolo. Walah, gitu rampuh. Banjir bolo. Banjir. Posisi wis siap neng pasar iki karek jalan lagi nunggu kancane urung do teko iki arep keliling gak kok malah udan ngene iki piye to. Arep keliling ora sida iki. Besok neh bolo wis bolo ya udan.